ngendangi lek proses opak gadung Tina. Enek pesen opak gadung mbok kok regane piro? Iya. Iya. Regane ngono ngene. Gadung Mbak Tina kono. Lho dalane sing dipindah kayak ngene. Dalane angel iki sampune mek. Ning tengah malah rong kenek. Iki ngene kumbah-umbah kono kuwi lek bengi ngene iki. Iki dalane lek bengi kayak ngene iki. Angele ning dalan dipindah iki lho kawan. Kok ngene iki dalane iki. Iki lho sing glundung nek. Aduh. Ini lewat truk kok. Orang naik dikerukap ten orang siji kok. Dalane iki omah sing dhuwur kali iki. Kang makane wis digeleng. Iki jurusan ngene mbok kae. Piye, guys? Cara merebus. Cara merebus gadung menjadi kerupuk. Ini carane, kawan. Gadungnya sampai putih. Iso. Piro Mbak sekilo 5? Bapake. Ora ngasih sakmono. Langsung dijemur. Kembali itu mulai dengan bentuk yang jadi. Ini lho carane RPP. Iki karetno dipotong ini sesuk-esuk karet manasne ya, Mbak. Ini iki carane dianget-anget ngene iki lak adem pimping. Adem ora iso beber. Iki njenengan kerja Tina. Aku iki jawane arep tuku, kawan arep nganu apa nek wong pesen aku terus tak dol neh ngono. Sopo sing do pesen kene? Tak njipuk bati aku. Tapi kok kene wis 30. Tak dol piro iki? 35. Ya 32-an. Berarti ini sak uwite to. Ya kok ora remet. Ini musik selamatan apa? Matang-matang. Lho matang-matang siapa? Ngendi? Rotine orang dires sih. Gong. Ayo dires nih Mbak buang aku rene iki. Lho, kawan rotine. Mbak ya mancing mepek gadung. Mepek gadung melok Tina iki. Melok mancing mepek gadung. Ini nyapor kan. Mepek gadung, Tina iki ora tau balik iki. Cuk. Ki jagakne Tina iki, jagakne Tina iki. Dianget-anget kira Tin, mangan Tin. Heeh. Kayak klopo enak ya Mbak ini. Ora enak. Iya.
Kan bisa kok enak kuno-kuno. Kan seje khusus kunoan. Jadi bidang ae khusus kunoan ora. Kita no, kuwi apa bilang pop. Pop. Apa peso kuwi. Jejen, kamu di sini kok. Kan dia kami Siti. Wah. Oleh sedang. Iki didang carane. Didang direbus. Caranya merebus. Yang buang bagian berarti. Wis ra eling tangga tinale apa gadung Entar lek obo gadung wis ra kober. nek tangga. 3 kilo aku timbang. Iki jek setengah garing. Tapi iki kentekane ya. Untuk. Nek ndi, Den? Nek ndi? Anu ya, ditutup. Sate. Sate, Bos. Iso mudan bareng ya putih ngene-ngene. Iya, Pinter ya. Lah gareng nang ndi lho iki? rong dino garing. Nang ndi wis tak golek Iki. iki. Wes. Iki wis dijemur wis garing tadi krecek iki. Ya Allah. Pas. Oh, di situ ya. Heeh. Iki kok kene 30.000 bisa. Sentuh bisa coba cekelan nek tangan, Mbak. Terus aku lho. Anak yang pesen tak del piro terusan. Ngene gitu. Del piro? Hah? 40 ya? Heeh, 40. Berarti nek 10.000. 10 kilo wis 100.000. Weh, nanya kok ten didelek-delekne kono kene ngono kuwi. Kan seje sing nuku. Mbok, nanya apa? Heeh no. Sindra mainan nih. Oh, pis-pisan putih merusuh. Merusuh kaya tinae lho. Pak Rian Pak Man, Banem. Ya, wis garing kuwi tak rene dhisik yo, tak rene neh. Ya. Ya wis. Mulai kok Bandung. Ya lihat